Mangsane laundry apa? Sakit ya sayang? Enggak apa-apa. Kok agak panas kelihatannya. Ono pake marwoto, Ndro? Iya. Wah, jan pakeane kembar karo mau. Iya. Karo? Karo mau. Iya. Kembar. Barang wayang kulit itu gue ngeten niki, jadi pakaiannya nggih adek kudu adek. Kudu ngono. Melu konsisten. Nah iya. Saura-ura ini lah ya kudu ngerti. Benah. Jan. Ditunggone karo pepundhenku Pak De Sukron. Wah, panjenengan iki nek ana wayangan, sedulur-sedulur wayangan wis ora tau telat angger waton ora ngasto. Meresani ketoprak barang niku panjenengane ya tetep nganti tingkas. Iya. Sak mboten-mboten nggih padha-padha senasib sepenanggungan. Mereka senior kula unipet. Kanjeng kok unipet. Junior unipet. Nggih, wong gareng niki nderek mangayu bagyo. Mangayu wilegena. Bagyo. Dibun rasakan orang Mas Marwoto ingkang tinrangke samringga wonten ing Mahargya ingkang kinabektian minggah acara ingkang katri inggih menika Wandan Katri Wandan. Apa omong teng blasur seneng nek pun disunatke niku tegese wong niku sunah nabi nggih to ming cek ndongake sok kadang-kadang kleru klerune. Sak samunipun dipun sunataken mugi-mugi tole menika benjang enggal pulih kados wingi uni. Salah to niku? Pulih wingi uni apa lancip meneh? Lah nggih mula niku kudune enggal saras saged wangsul wonten pamulangan malih. Nggih. Sunat menika mawi sunahipun Nabi Ibrahim alaihi salam. Nggih. Rumiyin menika jaman menapa menika wau dereng wonten hukum wontenipun tetak menika bangsanipun bangsa Semit. Bangsa Semit sisa niki dados suku Asmat niku lho. Oh. Napa to sebabe bangsa Semit kok tetak jalaran pucuke mawon kulupe niku ikute niku dawane niku 40 cm rongkilan. Wah, sak tegel e. Nggih. Niku dereng gagange. Jadi nek nguyuh ya kangelan apa meneh nek berhubungan karo sing wedok ora bakal metu soalnya nekuk dadi muntrat nang awake dhewe ngoten niku. Mula bangsa Semit niku terus memotong pucuking beline dhewe niku dikethok tes ngoten niku. Niku mergo kebutuhan ngoten niku. Utaya ana kesarasan barang niku. Nggih. Dinggo kesarasan ya kebutuhan. Sampan ngerti apa ora? Ora. Bangsa Indonesia kuwi sing pertama kali sunat iki jenenge sapa ngono kuwi lho. Mboten ngerti. Ora ngerti. Jenengan Indonesia sing pertama kali sunat iki jenenge Tong Cukli. Tong Cukli. Oh, malah dadi wong Indonesia wong Tong Cukli. Wong Tionghoa. Tong Cukli. Mbah kuwi motong pucuke apa kok iso ngono kuwi. Nggih ngerti aku. Remangsamu. Saderengipun Megan tampil, nggih. Kula kok sepakat kalian Mas Iwan Fales menika. Nggih. Gandeng samangke jamanipun jaman samya nyalonaken legislatif samya kepingin dados menungsa ingkang luhur. Pramila segala cara ditempuh mugi-mugi ya inggih ingkang pantes. Kawi wado kawi sudo katrapaken wonten ing wakil rakyat utawi DPD RI. Mugi-mugi saged kalaksanan nggih Pak Demarwoto nggih. Mas Iwan Wales. Heeh. Wakil rakyat. Nggih, pokoke sing penting antar. Heeh. Gemblodak ya matamu. Kendang. Oh. Hatmanto kuwi dijenengi Ki Hatmanto Suroglodak ngono kuwi. Kowe ora metu gajah aku mulih aku. Napa to?
nabu trompet. Wakil rakyat karangane Mas Iwan Wales. Iwan Wales. Oh. Nggih. Nggih. Lha dari pinarak riyen sekeca. Nggih, nggih. Kaleh mangke narik Mbah Megan. Nggih. Kanting sampun mesra. Mesra. Mesrane. Moga dadas. Negara dan penindas rakyat. Untukmu yang duduk sambil diskusi, untukmu yang biasa bersafari di sana di gedung DPR. Di hati dan lidahmu kami berharap suara kami tolong dengar lalu sampai. Ragu jangan takut karang menghadang, bicaralah yang lantang jangan hanya diam. Wakil rakyat seharusnya merakyat, jangan tidur waktu sidang soal rakyat. Wakil rakyat bukan paduan suara, hanya tahu nyanyian lagu setuju. Wakil rakyat seharusnya merakyat, jangan tidur waktu sidang soal rakyat. Wakil rakyat bukan paduan suara, hanya tahu nyanyian lagu satu jua. Wakil rakyat seharusnya merakyat, jangan tidur waktu sidang soal rakyat. Wakil rakyat bukan patuan cua.
setuju. Rakyat yang harusnya merakyat, jangan tidur waktu sidang soal rakyat. Wakil rakyat bukan paduan suara, hanya tahu nyanyian lagu setuju. Wakil rakyat seharusnya merakyat, jangan tidur waktu sidang soal rakyat. Wakil rakyat bukan paduan suara, hanya tahu nyanyian lagu setuju. Bukan paduan suara, hanya tahu nyanyian lagu setuju. Wakil rakyat bukan paduan suara. Pripun iki Pak Demarwoto? Apik tenan Gus, tenan. Garapane Satrio Laras dan. Nggih lumayan. Sip, tenan wong natate pentatonis diatonis iso dadekke siji. Metunis. Napa? Waton ora pen wae ora apa-apa. Niki wonten ingkang kehilangan iki. Iye. Derek kula kehilangan dompet hitam berwarna coklat. Berisi uang STNK, SIM, KTP mohon dikembalikan, Mas Herman, Sumber Sari. Kok roteng pecicil tuh bareng ngertena dompet hilang? Gini ke Mas Lamat, pekerjaan tani, alamat Tanggul Welahan, Besuki Tulungagung. Gini sepeda motor tahun 1990 STNK Honda, pemilik sepeda motor Jemani. Kehilangan STNK kali KTP. Sak dompete niku wau. Nggih niki wonten malih. Naminipun nggih Pak matur nuwun. Wah, kei rokok. Ampun kei duit kali kula mangke gratifikasi. Nggih, gawat. Bisa dicekel KPK. Nggih, kami anggota KSB Ngrekok Mintara Lagon. Kagem kanca-kanca sedaya ingkang sami midhangetaken ringgit purwa. Pokoke ming loro. Gung. Iya, Gung. Pada Maroto, udut muka. Pada Maroto niku nek ngerokok niku kudune kan sing entek pucuke. Pada Maroto nek ngerokok sing entek malah gabose yo. Tur kula nek ngerokok nek siji mah langsung 10 kalau rokok bareng. Oh nggih. Dadi kaya ngompor ndas niku. Megan. Halo. Tang menyuro tadi mboten loncatan. Overtune. Nengong. Pakem Solo kuno kuwi nek gara-gara pancen patete menyuro. Neng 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 nong nong nong. Neng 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 neng. Halo Pak Dalang. Iya, pada malam hari kamu masih kelihatan cantik nggih, Pak Demarwoto. Oh, niku cantik. Wong pancen ning asli iki ngriko. Padha karo kula-kula niku rupane elek ning konsisten. Sebab iki sikit nom elek sok tuane tetep elek. Oh, iya. Ora apa-apa regane murah kok. Murah. Tambah elek. Nggih, niki. Mau tak mau ganti apa saja? Ya ora ana to Mbak kok rai diganti iki jur piye apa dikoyo HP diganti casing. Banyak orang terutama wanita yang kurang berterima kasih dengan yang dikasih dari atas dirubahkan. Iya. Dari atas itu. Dari atas maksudnya dari Tuhan. Nah, Tuhan itu enggak cuma di atas. Oh iya betul Pak Dalang. Ngomong bae mantan anyar pas awan-awan kelon kuwi ana wong apa menerke gendeng si wedo ditakoni bu
mana mbok wedok putrane Bu. Nggih, kumantu sing teng dhuwur mawon. Sing tukang gendeng iki bengok. Ku aku melu gawe kok. Melu ya ora entuk, nek melu ya kon kenjo dhewe. Lah iya. Monggo gek kan. Caping gunung nggih. Oh nggih. Nggih, ngangge bawa menapa ngangge marwoto. Oh marwoto mawon, badhe marwoto mawon. Nggih, nggih. Klajeng dinggo. Dinggo. Dipakai? Iya, dipakai terus mentil. Iki ya cek kelingan dipakai terus mentil. Sampeyan iki wong piyai kono iki pinter-pinter dadi kelingan terus jenengan dipakai untuk nyuci baju gitu marwoto. Mangsane laundry apa? Sakit ya sayang? Enggak apa-apa. Kok agak panas kelihatannya. Mesake iki mau Pak Dalang, saya disentuh oleh Pak D. Enggak apa-apa, om, dia sudah mati rasanya kok. Jadi enggak apa-apa. Jadi gini enggak terasa? Enggak apa-apa, anggap saja anduk. Wong iki mau niku ada yang lentruk mawon lagi sebagai teman, sebagai orang tua kan perhatian. Iya, priye mau. Gimana sanu? Mangsamu. Tanganku arep tak wisui tekan omah. Kok tak nggo bantal nang bengi men ngimpi. Njijeni. Ya ora, engko ngene kok njijeni. Wis dibayar larang kaya nyambi. Sambil menyelami minum air kok. Air apa? Air tuba apa? Air manyar. Ijeni rumang sane. Lah sampean iki srek dume aku cedhak karo Megan. Ora masalah kaya ngono, wanine kok mung demok pipi ya yo. Liyane. Liyane. Ah sikon nggon apa tak demekne perintah sampean. Ha iso kok ngomong dhewe karo bocah. Ora iki iku duwe bojo iki bunek arep lunga dandane ragate ora mati 75.000. Siki wong londo ngene iki nek raup kuwi niku 35. Ora cetho 35 apa raup. 35.000. Sapa? Angger piyayi ngeten sinden-sinden niku cuci muka niku. Cuci muka niku cara jawane raup. Ambok tuku sabun cap kucing iki 500 malah mumpluk iso nggo turai iso nggo asa-asa umbah-umbah barang. Wedok kene wis muslimat. Kuwi ora susah ndadak kok nganggo make up jane lho. Dina sewengi iki ping 5 lho ngraup rai. Kuwi durung sunahe. Arep ngetir iki apa to? Kahalusane iki nganggo alat kimia ora iso, mung coba banyu. Di contohnya sinden-sindenku kae apa ana sing nganggo make up? Ana. Kuwi nek rusuk-rusuk. Aku wis nganggo make up ngoten nek sampean. Ora, maksudnya asabunan nganggo apa kaya maksane ora tahu deh ini. Enggak pernah. Ora tahu melarat. Ora tahu cuci muka. Ora tahu raup. Ora tegese ki raupe mung banyu wudu ngono. Ya karepe raup ya nganggo banyu apa raup nganggo aspal sampean ki ya aneh. Nang dindi ki raup ya nganggo banyu mbok ditakokke wong akeh saka Sabang sampai Merauke ki nek raup ki nganggo banyu. Ya gumantung nek banyu wudu nek tayamum ya raupe nganggo awu. Aku ra muni raup lho nek tayamum ki beda karo raup. Padha. Ra. Apa nek tayamum? Tayamum ki nganggo wedhi. Lah ya awu. Wudu. Lah apa? Raup. Ya raup padha. Raupamu aku pinginane anu lho Reng. Trimen. Aku tau dikomplain karo tahmir masjid ngarep omahku. Sebab e didolane marwoto ki melu salat duhur. Mula kok sajadahe kok melu kroak ki lho jan. Wah. Wah aku yo ganti. Sik kok iso sajadah kroak ki kena untu no. Nggih duku aku lho mboten ngerti. Ora mek sajadah sing kroak. Apa? Jubine ya bentret ketakur untu. Usi-usi wong salat ya ora nggo mingkem. Emosi nek iki makane ngrusak sajadah papan nggo ibadah. Yo sayang. Sayang. Iya. Ngantuk. Heeh. Ya wis kek bubuk yo. Ya caping gunung buka saking instrumen. Yo. Thank you.
ping gunung iki. Pak mantep iki ngerti ngene iki komentare. Wah, kira barang sing gampang dingel-ngel to iki, Dus. Kabeh niku kan inovasi, mboten dingel-ngel. Pancen kabeh niku perlu tantangan kok, nek ora nggo tantangan ora iso maju. Iki istilahe bapak kula, Pak Mantep niku wonten niku. Nggih. Nyuntungane wah, kula iki Pak Mantep aku kurung kabari gerah sebulane ora. Sehat walafiat. Panjang umur, panjang yuswa, kanggo paran pitakonan termasuk kamus berjalan guruku siji kae Pak Mantep Star Sono. Iku nek nengon pedalangan gogel kok. Heeh. Dadi napa-napa dong. Nggih, Pak. Nggih. Nek Pak Marwoto kangge narasumber napa niku, Cok? Nek Pak Marwoto. Oh, kula sumber malapetaka. Jadi kelompok Pak Kluan itu baru foto minta apa mesti mengarani Allah. Kluan itu sadar. Murah. Kok senengannya negatif thinking tuh sampai. Jelas, nah ini kalian jenengan kalau aku ini kalau negatif thinking kok. Jenengan ke sore wau ku ranono kok sak ketap tembung sing alam kulo tulus niku ranono. Ya saksine kanca-kanca, ayo piye aku ngelek-elek apa ana tembung manis aku mau. Ana tembung apik apa ora aku? Ra. Saya gue muni ora bayarmu dipotong rumah samu. Biye hat biye. Kejeron penompo Pak. Agung bi agung. Ini gue wow, itu terlalu perasa Pak Jir. Oh. Aku panjang sensi yo. Selalu beranggapan buruk. Takone aku sensitif nek karo siji iki. Nek karo masuk ron iki ora e. Blas ora tau benthek wong aku ya ora tau dijak dadi ora tau lebay. Oh. Kocok-kocok buri ora trimo kok sing mau ya Mas ya. Nggih to. Oh. Ya wis menghormati bisa. Menghormati. Diyasenke barang. Mesti ngajeni ya diajeni. Dihormati ya, dihormati ya. Hormat. Istrinya empat istirahat. Kayak hormat kok kiwa barang itu jenenge peletean kuwi. Ah idone mlonyoh kowe. Sing tekan nggo madang ya. Ora iso. Aja ngono to, Jo. Kita harus menghargai Pak Marwoto. Pandol pira ya. Jalukmu pira jalukmu? 2,5. Sono tenan ngoten. Diajeni iki ora ngono kuwi, Cah. Diregani kok. Diregani diajeni diregani kuwi anjur dinyang pira? Lebih tepatnya Pak De Marwoto kuwi disegani. Segani kek. Karo dilawi. Dilawi. Dilawi barang. Ora mung sega tok. Dilawi. Lawu sega sak lawe. Ditenono kowe. Sing bener kuwi Pak De Marwoto ki kudu dianjingi. Sik nanggo linggis ngono kuwi. Dianjingi niku anjing niku nek basa Indonesia nek Jawa niku asu we. Lah kae wong kuwi kudu dianjingi ngono kuwi maksude piye? Diajeni. Oh, diajeni. Aku krungune dianjingi. Mula priksa tentiku tente hati riku. Ora muni ngono. Ya mugi wong pesisir. Inyuk. Apa nek pesisir ki njur ngono. Ora tegese niku padha saling menghargai. Lah iya njaluk PR didol pira? Ya ya ta, Cok. Angel omong karo wong rada rawak golek kanca dalang sing waras ki saiki angel. Ora aku mburi ki lho diflurke kok. Kejaba masukron ki ora ana sing waras. Malam. Besok men dijak kok. Ya ora apa-apa aku melu putrane wis bola-bali lek meru bapake durung. Sri kuning mustika tuban ayu suci semarina ayu I'm
Jadwalnya sesok. Ora ngerti. Iki sound system kula nunggu kampanye. Merongos. Aja ngino, aja ngino. Kowe sing merongos ora mung untune, ning sing merongos. Kowe do kualat karo aku. Ala-ala iki wong tuwa. Kowe do ngece aku sound system sing ora trima. Ora trima. Sound system sing ora trima. Ora kowe ngece karo foto. Alae. Aku ono wong tuwa kok isih tok gawe ciloko. Ora ngerti tembe mburine kowe dhewe ya sengsara. Munio. Dek. Kat. Suci. Kantene muni dhek nyolong fokus to. Ora muni merongos ya. Dongos. Lakon dongos. Bosa orang ngerti sopan santun. Remo, irung pesek, batu enong. Dongos, pati marmoto. Batune kowe seneng. Dongos dewe. Batune seneng sik. Kondole. Cilik. Kondole abu. Cilik. Suarane kok iso kaya ngene to. Wih direwangi. Dalang planet tuh. Tunga. Ayo nek kampanye. Tunga. Wes. Ayo muni merongos mumpung cetha nangane. Ora kongkonan raimu aku. Suci aku nek sing ngene iku suci. Kurang gila. Mana? Kurang gila. Mana? Pade Marwata. Dongos dewe. Dongos dewe. Pade Marwata. Dongos dewe. Untuk dongos. Dongos dewe. Dongos dewe. Pade Marwata. Terus nona jalur tak obong wayang. Wah, gue masuk kelas orang cito. Reso mulai aku ngobongan masuk kelas. Obong parian giliane orang dongos. Aku emek urung tepung wong merongos ngerasa aku merongos sekali takon tunggalin dok. Mengcur sesu. Ya rapopo.
Ayo muni meneh, Doan. Niki dukun sing rada mandi pundi, Mas? Kangge napa to? Tak santet. Santet ana telu. Santet ana telu. Siji. Santet apa? Loro. Santet ayam. Telu. Santet bemu. Ora sih tak santet tak lebon iki pasangin raimu. Dadi mek mubeng ngono to. Telung dina ora. Lakon nesu yo. Ora, ora nesu. Mangkel apa tak leboni tip wetengmu dadi mlaku muni wae. Apa ana tip dileboke weteng. Santet ki ana. Ora uteke marwah. Lebone untu. Ya aku saya ramutu santet kok tip leboke untu. Enek. Ora eneng. Padune kowe ngewangi juraganmu. Jenenge permen tip, jenenge permen tip, jenenge permen tip leboke cangkeme Marwoto. Ana permen kok tip ki mereke gaweane dhewe. Permen ki nano-nano apa permen tip, permen ketip. Eksos. Ah, oh, eksos apa meneh Mentos. Mentos ki lagu cah cilik-cilik. Mentos, Mentos tak kandhani mung lakumu. Permen rongos. Wedan aku kalah pengaruh aku nang ngene tenan. Iki ora laporan Pak Heru wis kalah aku ora iso mulih aku. Aku beli nggone Mas Supra rongos, rongos tak kandhani mung lakumu. Rongos nyambut gawe rongos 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 ngisit ngisit segane gampang matamu matamu mata terus kur bareng matamu dewe bareng dirok lupat matamu dewe ring kang Puspito. Weh, iya ati tenono kowe iki le ndalang ora suwe cah iki. Tenang. Delok kabar kok meneh. Jam piro iki? Jam yaene kok mek setu karo minggu tok. Kowe calone 5 dina kaliren kowe. Ora melu ngamen aku apa ora melu Mas Sukro entek bandamu ning omah. Kowe dadi cah resikan kowe tenane. Apa-apa dirisiki lemari yo didol meja yo didol kowe. Jawab, Co. Ora mungkin. Ora mungkin. Masih ada perasaan kok. Ora mungkin. Ora mungkin. Wong urip kok nyepatani supaya wong liya kok ora direzeki yo. Heeh. Wong mati kaya Bung Karno wis iso ngekeki rezeki wong urip yo. Heeh. Dasar prokos. Badil. Domongi, domongi. Ayo. Nek niat wani aja ngejak kancane, Mas. Ijen-ijen. Wis padha adoh nggone kok. Nesu. Dagelan kok nesu, dagelan nesu. Ijen. Kuwi lagu kuwi ijen-ijen. Ngecenengane ngejake anak buah. Nek pancen wani ayo adu jojo kantaran bau. Tak taker lu diramu. Bau apa baumu apek ngono kok. Kantaran bau. Oh senajan apek ning lak reget. Oh. Regetan, angu dari angu juli. Kayak lepetan. Buat ini yang meleduk. Apa kayak laundry? Regetan, regetan, angu dari. Pinter plesetan saya bareng dari bupati cerdas deh. Sampai serawung aku gitu ya, jenak kemak. Cerdas gue. Tepuk tangan, Purwokadang. Purwokadang, tepuk tangan. Iki akhir-akhir dhape etikatmu ya pisan iki cok tepuk tangan karo aku. Ning ket mau tekan seprene tak titeni kowe. Wong kowe tepuk tangane tepuk tangan ngece kok. Saiki ngaku to mau tak takoni reng aku nek ngece bulane ngece to. Ya kae kae buwi-buwi lho. Aku mau menerjemahkan. Rasa madake doro. Heeh, padake doro kok. Padake dor. Ah. Ngek ngek ngek. Ngek ngek. Eh Nur, maju Nur. Gue ana apa padet kawaro tau sapa wae lah mesti tau ketaton katresnan iki mau tatu tresno.
Oh. Iki duit karo Agung ya, Gung. Jajal papat, bocah papat ngajak bareng jajal kaya ngapa? Rendra, terus si Suci, terus si Nova. Kon njaluk siji-siji lagu iki. Ayo. Tatu Tresno. Aku nek ora iringane bansos wis ora kok. Bansos nasos. Bosas. Ayo. Tatu Tresno. Wah, sindenku papat jane ya iya to. Ning sing paling atos kuwi si Rendra kuwi. Temok-temokane. Wah, mau ge sak mobil ge. Kok temuan muk-muk-muk-muk-muk. Wah. Ora apa-apa sing penting sehat ya, Nok. Atos sehat. Apa-apa ini sih kaya Pak? Seneng sedekah. Nggih. Ayo jenenge nyah-nyah kuwi mau apa? Sak-sok. Semua kinarya jopo. Padha ya. Mangga.